Pandhawa kala Kresna aja kongsi disepelekke marang sapa wae. Ingkang dadi kersane sinuwun ingkang sepisanan sing bakal dibedah ya kuwi Kahyangan Suralaya. Piye? Kula sagah Raden. Sampun kula sramaken gesang kula kunjuk dhateng sinuwun Prabu Yudha kala Kresna. Bejah kula lampahi Raden. Ya. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan. Yen ta ana rame dudu rame para dewa ora ngulungake Kahyangan Suralaya. Aja dadak padha kokean pitung Kahyangan Suralaya digawe sungsang bawana bali. Kagiat risang kapirangu. Rinanggul kinempit ambe. Dosang rekmaning bawana. Oh. Ya situ kang walang ati, ya situ kang ngebing tiap. Ya situ kang gugari. Oh. Hei, ana apa bocah menggung? Kepar matur Yanapati. Ketingalipun para dewa ngedalaken sarayan. Menika wonten wadyabala segelar sepapan saking negari Mandura. Manut pawarta ingkang kula tampi badhe nundung dhateng Paduka Yanapati. Wah, biangsat telek. Ngenteni marang wangsulaning dewa tinemune. Dewa ngurung jago iring kuning. Dewa duwe jago kine nyingkirake wadyabala saka Dwaraka Kawestri. Bocah manggung. Kula wonten dawuh mara metu njaba. Perintahna wadyabala saka Dwaraka Kawestri methuke sing dadi serayaning dewa. Dateng sedika ngestaken dawuh Kilopati. Kumrekang bala lumaring. Lingkang wadyabala ing anasri kegamane saking ingkang bala kuswa Prabu sanira Panyata wasriti nulu pingga manjraning puspita kapyarsa swaranipun